Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma. Wis tak cerita nih guys. Ya Allah, saking Mbak Isma iki menawa mang pikirane blank guys. Garone iki hari Samin terus teko sekolahan ki lho. Mulih neh gara-gara bature padha nganggo Samin. Ya Allah, ra ndelok tanggalan, ra ndelok apa. Padha mulih ki mang, do lali. Biasanya di-share nek bengi karo gurune, lali. Untungnya kok sekolahnya edek, omahe cedhak. Ora ngono teko cepu ngono mbah. Ra sekolah neh keri paling. Sampai ape bingung guys, ape nggih konten apa temane. Kopior aku dino iki. Awake kesel teng kerjot. Yo sering periksa. Nganggo krim pagi pinggewek teh ya ora padha iki gulune ra leh kono nganggo krim soalnya apa kae bene sing kodhong apa sing kodhong kali iki gak masak guys petise jek lho indoke akeh jadinya wae Mbak Dian 4 terus mbek minyak terus iki Mbak Eka kae sekilo wong Mbak Isma wis tuku ndok bencaan kae tahune itu kok nambahke Mbak Deni ya ijek kae ngene telu ada iki Mbak Isma duwe lele godi guys urung dipepes ae nek wis rodang dan iki apa sarapan dhewek teh dhisik ngombe teh segone gak masak akeh ndak mbuak-mbuaki sego guys arep gawe teh kita wis teh ini adalah teh hormon. Aku anggap turu ngombe saiki sampe entek wis akeh guys. Yujek separo ya. Aku ampune saiki dadi seneng. Iki terima wis keadem tak panasin neh. Kita nek pagi sebelum mengonsumsi sarapan sego ape ngombe teh dhisik engko gang sedherek lagi sarapan guys. Mang Mbak Isma yo ngopo jenenge ngekum gombal ape ndang nyuci wis tak rendem kok sik apa sing kobong enek bakar semut iki lho jenenge semut membawa berkah jarene semut hitam sing ora nyokot pembawa berkah tak tuh tak anget dicisik yes lho tahu cek Mas aku mas sing kobong apa? Allah bocah cilik. Wis gede. Kobong, guys. Bae ape bakar apa? Ape bakar apa tek nyelet iki? Ya sak peri nek peri kelas loro. Bakar semut londo. Bakar semut? Heeh, dikei bensin. Aduh, dikei bensin le bocah iki ning ndi? Iki ndelok. Aduh. Angok-angok ngene ya, Bu, jane Bu. Bocah iki ndelok, ya Allah, langsung kobong. Ya Allah. Ini lari. Rambut ini iki entek ambek alis entek. Sak rai kok sak kobong ngonyor. Ya Allah, Mak. Untunge jadi kayak selamat. Langsung digawe rumah sakit. Dirawat ning kono ning Kalen.
Walah, ya Allah. Bakaran, guys. Bakaran. Walah. Ala bune oteng-oteng, guys. Dong telo. Apik ndang umbah-umbah. Asete iki delok. Ki labu, guys. Ngrempyong-ngrempyong. Walah piring jene. Masak kayak walah ya. Walah mati, guys. Lah iki do pentil. Ki do pentil. Do ngembang. Kembang. Oh, lagi. Lah boncenge kalah karo iki kok. Lah kae tapi boncenge ning ngisor kae. Ndi? Ing kene gak enek. Kae ning kono teng-teng. Oh iya, iki apa? Cilik iki. Wah. Wis karek umbah. Pasar banyak. Bonceng iki kali larang kecowe. Iya. Guys, malik. Ki airnya kudu panas. Teh iki ku ngombene anget-anget winu, guys. Ger. Ini mau jemur umbahan. Ki ngetoki nek ra momen. Kabeh sak contong. Ini nek berkacet-kacetan kesel. Modelnya santai guys. Malam. Aku gak syuting. Oh, titik kok kayak. Mas tak rendemi pagi mang, guys. Tinggal jemur. Bersih kewajiban ini. Lembah, sisah, nyapu, ngejok. Wong lanang. Wis ranjuru. Nanti adalah raja. Iya, Mak. Tempe ini saiki. Tempe iki enake anget-anget. Langsung tek. Enak. Adem, gak enak. Ekstra. Iki delong kasus benten-benten. Poso. Nanti kita
biasa mendino mbak. Mbak ya iki. Ora pernah. Lho mak sabun ki ambune wis kaya pewangi. Heeh. Miras pewangi. Sabun ki lho cair. Selesai. Kita review Mae masak apa. Tak dono guys. Mae ape oseng-oseng kelandingan. Pindang lho guys. Dono. Oseng-oseng pindang. Enak pindang cilik-cilik ini ki. Mak kecer ki. Gak. Kucing yo. Goreng tempe. Nek didono ku lho. Didono. Tempe. Tempe ki inget iki. Eman-eman mak yo. Ora dino. Pindang. Mak emer gawe yo. Lah. Oh. Iya, gawe. Enak gawe. Pindang goreng. Nah, gede. Masaknya enak sithik ngono enak. Aku masak sithik kok entek. Lah iya. Tempe dini kok. Enak wis saithik ae. Masak akeh-akeh ki ra kepangan wong. Akeh-akeh ora akeh maneh nak. Nek dhewe ki mangan gak seger iki, guys. Ora kaya nek keluarga besar. Tak ubah iki. Nah. Senengane seneng ngene iki, sinuk. Masak mae. Oh, dari Pak, Bang. Alah. Dari senang jangan lode seneng Teri. Dia seneng nek kegiatan akeh. Enak ngene iki, Mak ya. Yo, dhewe kok. Pindang iki. Tengene kok yang mau, kan pindang. Nah, itu karo ngurusi kucing iki sampai lemu-lemu loro. Pindang mau. Lanang-lanang. Soalnya pakan kucing ya. Ya, tak induk pakan kucing. Piro terus tuku piro pakan kucing? Pakan? 12.000. Rasane kanggo seminggu. Seminggu entek. Akeh pindang ya, Le. Sing ndi sing mangan kuwi? Abang. Abang iki. Abang mangane pakan kucing, sing ireng mangane pindang. Kok dhewe-dhewe kucinge. Sing dino iku kanggo dino iki. Lah ya. Ambek sego gelem tapi ya mbek sego. Ya gelem, iki kan bermangan kok. Aku iki itu pindang. Mak iki seneng open-open iki, guys. Bojone ya seneng badi mak iki. Kucing diopeni, marmut saiki dadi diopeni. Aku serang ngurusi pitik. Kangkung. Kangkung. Masak iki sopan. Ndelok. Tapi itu disekurno. Oke. Ini itu kan ala. Mungkin mau masak air, larang di momen kotor. Sing panjian. Kontoro. Ini kucing. Ya, ambune enak mampet-mampet. Asin. Ya, masak asin. Kawan gue. Kawan. Kita kerja dengan Jawi. Lagi masak pindang sama kelandingan di oseng-oseng. Mas, gula, uyah, asin, nasi, jadi,
Kalau kok goseh sak mangan guys. Nah, Ora ling opo-opo gitu. gong. Orang jadi semongko. Ora lawan ki ngiras lawuh. Ngiras jangan, ngiras sawah. Kalau itu, Guys, ini. Yes, itu jangan dicampur misang. iya. Bulat. Jadi Pak iki malah seneng ngene iki kok ya. Tejo balur kesukaane itu. Jengkol mentah senengane jengkol lalap. Pete jengkol seneng Pak iki. Favorit. Wis sakope sarapan ngombe teh. Mah, gatel. Ramangan pindang. Enak. Iya. Pitik. Ayo guys, pitik emak aja. Di keriting gede-gede. Kembali jendrak-jendrak. Ini sayem mangger baru mbah-mbah. Yes, mangan karo ngono wis enak, bersyukur. Guys, ngombe teh wis sadem. Konten maknya masak. Cek panas sih tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Cek panas lodong. Cek panas guys. Baru ngombe teh lagi sarapan. Godhog telur tak tambahi telur jangane guys, telur iki lho. Tidak godhogno soalnya isine mau karek tahu tok. Wis bar tak anget. Ini sarapan. Kita kon mek neh mae Mbak Deni. Dudu aja akeh. Dan wis kare sak nyotok guys. Aku dimplungi telur, kita rebus telur. Kingko nek semono malik telure dimplungno. Carane tutorial endok ben ngoceki nglothok terus dikei minyak guys saiki. Wis iki sudah mendidih, iki telur iki wis dicuci bersih, kita masukkan. Telur wae iki ngudek peri guys. Soalnya segini ayame tek pas peri. Dan untuk diet ki nek pagi kon ngene iki guys, mangane gak usah makan nasi, makane telur, terus apa jenenge? Sayuran, buah, susu. Pokok 4 sehat 5 sempurna. Wis matang guys telure lho. Kita matikan soalnya meletek. Tandane sudah matang. Tak nempel adem. Ini deh, mau pindah ke panas guys. Terus goreng. Terus dicekurno jangan guys. Rusak itu duit kok sampai dipangrayap. Bakul duit, bakul emas. Sempurna guys, oceane. Sempurna. Ngokop toh. Pokok carane
nek godhog-godhog ngono guys, tutorial wis telu langsung kita goreng. Terus nanti cekurno jangan gula wedek guys. Duh alon-alon. Alon-alon. Kita pak endok ini. Nunggu panas. Masukkan. Terus tak tutup mereka meledos. Cantik guys, kita garing-garing kita matikan. Oke. Sarapan mak, sarapan. Kelopone guys, kewudi, tambah kewudi ya, modot guys, keloponku guys. Wih guys, panen bekali, ceplok siji. Apa nih siapa ki nyetel musik? Walah, iki. Kayak enek kecepet tuh. Kembang apik kan, Mbok? Apa ini? Kedirong ya munah. Ayo kok mukruk-mukruk lho, halo. Wah, apik guys, lho. Wis mah pamit tapi dengan sarapan. Tutup aja kontennya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah sing abang lho apik.